Dandang Gula Sidawasih mengke langgamipun Setya Tuhu. Oh nggih, nggih. Aku tak nyuwun tulung sing putri anu sik Mbak Eka prihatin sih alias Mbak Eka uget-uget. Ayo. Okay. Nyedak ana Mas Garing kene, Nduk. Monggo Mataram, monggo. Turun. Ayo. Larang disampirke larang ampirke Selamat malam Nduk Eka. Inggih, selamat malam Biung Mbak Yulimbo. Alhamdulillah aku karo kowe nuwuni dawuh Bapak Darmin Suwanono Gendingan Widodaren Ngawi ya, Ngger. Pangestunipun saged nderekipun panjenengan, Biung. Nggih. Iki kagungan kersa apa, Pak Darmin? Nggih, menika Apa? peresmian gedung apa piye? Kowe iki peresmian? kowe iki jane melek apa merem ket mau kok. Anu nggih dicaranipun menika mantu. Nah, mantu. Lah kula nyawang niki omah gedene kaya ngene karo peresmian gedung pertemuan ngono. Oh, iki daleme Pak Darmin. Lah nggih kados gedung pertemuan. Kowe ngerti Mas Gareng? Napa, Pak? Panjenengan ngertos mboten mantene wau wah dilenggahke ning dhuwur kono mau. Lah, aku mau timbali munggah rono foto karo mantene ning kono kae. Wajan. Kaya ning negara Ngamarta ya. Mula diarani Kaya omahku manten kuwi raja dan ratu sehari ya bengi iki lho. Nggih. nggonku ya ngene iki Pak De. Apa? Pagupon ning dhuwur omah. Mula nek sing jenenge wong manten kuwi nggih raja sedina, ratu sedalu. Nggih. Gitu. Engko nek wis mantene rampung mlebu kamar, lah kuwi maratuwane wae nek mlaku ora kena mbrebeki, metu ngarep kamare kudu mlaku sing alon-alon. Ndak mbrebeki mantene. Kok beda karo maratu aku ya? Lah ngapa? Aku kae malam pertama maratu aku lewat ngarep lawang iki ndak geti-geti. Kok ndang genti-genti. Kamare gentenan. Kamar maratu aku kuwi gentenan ngono lho. Wong kuwi jane ora tertib ya. Lah Kak. witen apa kamare gur siji kok. Tak go malam pertama iki maratu aku lewat ndak geti-geti. Lah mbok mantune iki ngalah ning pos satpam apa ning nggon pos ronda. Maksamu manten kecekel kowe. Ora tanggap ya, Kak. Nggih Pak De iki ya ndek bojo. Lah ya duwe kuwi wong lumrah kok. Bojomu ya. Apa maksamu kaya ngene iki ora ono sing kolu ngono. Ya maksudnya aku nggenane wong ya sik ketok enom ngono lho. Lah ya arep kaya bokong dicet nih ya tetep duwe bojo to, Kak. Kok sik bokong ki wis bentuke ra nganu lho kok iso dicek. Ya tetep duwe bojo to. Kuwi anggere wong wedok yang pawakan sak dakel jati omongane atos ngono. Aja ngono ta. Lah wong ngono ku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya ndek bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Ya kaya menggenake kok. Kae turunan cempe. Bude Gareng hebat loh. Hebate apa, Kak? Wah gede dhuwur. Oh iya. Lemu putih nih kok. Oh sikile papan to. Ayo. Kuwi demben pas nuntun sapi. Iya. Aku pemora kesuwen ra melu kowe no aku mulih. Aku saking kangenku karo Bayu lho tak rewangi kaya ngene kok ngene. Aku ki lewat aku jane lewat dalan kene iki ana sing tak traumani lho. Apa Mas sing trauma? Tlatah nggon batingan kene iki. Mantingan. Aku wis tau kebating-bating ning kono. Wis saiki wis halus dalane kok ya. Mobilku remuk ning kono ning cedhak pos apa ketimbang kono. Kak. Dalam Kowe omahmu lak cedhak tlatah kene. cedak kula mriki. Sragen kene iki pira wene to? Nggih. Seragenmu ngendi to, Kak? Sragenipun kok kula Sukodono Biung. Sukodono. Sukodono ki apa kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Kelurahanipun nggih Baliharjo. Kelurane Baliharjo. Baliharjo Sukodono. Terus dukuhe? Dukuhe ngendi? Dukuhe nggih menika jumbleng. Nah, kowe nek pengen ngerti sinden weton jumbleng ya iki. Mula ya wujude ya ngono kuwi. Mula ya omongane kaya telek. Ngelokne aku telek. Aku ora ngelokke wedine kowe rumangsa ya alhamdulillah. Terus arep mbok padane aku sinden saka telek. Telek nggon kuwi nek nggon karo nggonmu beda. Kok iso? Telek nggonku nek biasane telek nggonmu lak ora enak ambune. Lho, Tak omongan.
Telek-telek apa sing enak ambune? Tur telek ora mambu. Kok sik to arep teko sing apa? Telek apa sing enak ambune apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu. Ngono lho tak. Bocah iki yen takon alon wae rasa kemrungsu. Nah, cepet, kudu cepet. Telek apa? Sing ora mambu. Iki sak umur-umurku kabeh telek kuwi mambu. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Telek nggonku ora mambu. Telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. kok wong kok seneng men moto telek kok ya. Lah wektu moto ki apa ora mambu? Mas Gareng. Foto telek. Telek karo bakmi goreng enak ndi? Iki meneh iki lucu pertanyaane. Yo enak bakmi goreng. Oh, berarti wis tau mangan telek. Mergo iso mbedake. Loh, lah kaya ora kelingan genahke sak pethuthuk kembul karo kowe lho. Mangane bareng kowe. Wah, aku Nek bakmi karo telek. apa ora ono sing dirembug liyane telek? Ora ngene yo, saiki nembang sik. Ngadeki nembang ora ngerti. Ayo, Mas Gareng tak aturi makili mantene lanang. Dandang gula Sidewasih makili Mas Abdullah. Ya, ya, kula roman kali Mbah niki. Kowe gandrungan karo Anane iki. Ayo. Aku nembangi kudu hati-hati. Kudu swaraku tak apikke. Mergo ditunggoni vokalis Gigi. Sinten? Iki Arman iki. Oh, iki. Kale. Ayo ditembangi sik. Monggo. Sidewasih Mas Gareng gandrungi ka. Monggo. Ya Mas Gareng. Monggo. Madhepe rene to. Ya cara mono madhep rono lagi ngerti pemandangan. Oh iya. Madhep rono ya gumuh aku. Maksudnya wong ayu. Pamintaku. Lah ya arep njaluk ning wong ayu. Ya, ya wis. Meh padha sale. Pamintaku. bayangne aku sok bocah kaya percil. Nimas Sidewasih. Lah umek wae kok roman ki sing tenan. Sing wedok ki anteng ngono. Dadi sing lanang ki men ora gila. Ayo. Karo bojone kok gila. Yo. Nimas Sidewasih. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendik ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek berarti. Iya, ireng karo putih. Ano, ayo. Kakang Mas. Apa yai? Omong sik aku yo lali. Atut runtut. Wis tuwek, lalen, tekok ora. Aku urung lumpuk iki aku. Atut runtut tansah reruntungan. Nggih, terus Kang Mas Gareng wajahmu selalu teringat di hatiku. Pipimu nan indah, hidungmu yang mancung, bibirmu pink dan matamu Dhewe iki. bahasa iki Indonesia. roman kok malah padu iki to jane. Puisi bahasa Indonesia kok. Nek ya ora mata-matake karo bojone kok Lah mata. matai bahasa Indonesia ini apa? Nek Nek netra ki basa Jawa, tuwek, lalen, ngeyel kok iso kandhani matanya, yo matanya. Ngatanya ki. Ayo. Ben tak jak omong terus ben lali. ing sarina sawah ngine Hop gentihe ka. Iya, Nduk. Nano nano. Datan kingkang serampung. Kah Yo Kakang Mas. sing di omah ana apa ora? Ada roman karo. Kek njaluk kono nggo mangan bayu. Kok kaya wong picek. Ya jenenge sing roman ki sing romantis to. Aduh. Lah piye dipamane gandengan. Nah, kadang-kadang sing apik. Ya, ane kan awake Malah kaya wong giling Kualik. kaya wong kualik ngomong. Gula Jawa. Wong kualik kok sok. Kualik. Kualik Lah ngene ya mbok setahun ra duwe anak. Lah apa, Mas? Lah bulet bae. Ya Kak, tutuke Kak.
Menoe. Ya. Nggih, ngamun ado nggih. Ya, padha dene ya iki. Yes, omah niku kedah serasi. Iya. Yes, sing wedok pekok lanang pekok anake budrek ya. Ya. Nggih, ngamun. Aku nek wong lali kok seneng rumah aku. Aku- Lamun. Ya. Lali virus lali. Ya, Kak. Lamun adoh. Iki nyapa to? Ora roman ra patheken ya. Ngapa ta? Kowe iki ngapa? Wong tuwa dibanting ngene. Susah nek mamane pasangan gak serasi ngene lho, kudune saumuran apa piye kok karo mbah-mbah ngene iki aku tak Ora kayang apa. pisan. Lah bae wis karo srondeng kuwi. Wis sapa kuwi? Son kuwi. Sapa serundeng? Iki mi gampang masuk angin. Ayo. Mengodlok nuntune jelo tok lho. Alon wae to alon. Ayo. Lamun adoh caket mring ati. Hop, ganti Mas Gareng. Iya. Iya cedak. Yen cedak Wah, anak iki kelingan anak sing kok aneh-aneh kelingan. Sing koke. Ayo. tansah mulat. Hop, sauteka. Sida geneping telung kasun aku mendem iki lho. Salah bubuk dhewe kok. Menoe. Ayo. Sida asih Mas Gareng. Do mimi lan mintuna. Eka. Hayo bareng Kang Mas ana tepi wah Nonano. Yuk. Dam situasi Khususnya tak dikumbo calon. Nah, ayo kok dhuwur. Monggo langgame setya tuhu. Ya, Nduk, Nduk Eka diwiwiti. Monggo. Ya, Nduk. Aku kan setya satu Ya
Lanjut. Mugi antuk salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Nggih. Mugi-mugi temanten kekalihipun pinaringana kesehatan, pinaringana wahyu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Ora sah tiru sapa-sapa, tetiru dhateng Pak Darmin kalih Bu Sutarmi wae Mas Gareng. Leres kanca Nggih, toh. bergala tumraping rumah tangga manten. Nggih, heeh. Mas Gareng, Nun. niki mulai pilihan pendengar. Mergi niki nawala sing dugi dhateng kula kathah sanget. Oh ngaten. Nggih. Ning kula anu kok wis niteni kula anggere sowaning daerah Widodaren niku mesti napa penyune gending-gending sing klasik ning nggih niku Nggih. ora mung klasik wae bakune sing sepuh ya diparek diaturi sugata sing nom-noman ora ditinggalke. Leres dadi kabeh sami-sami menikmati. Niki tak anu dhisik sing klasik riyin. Mbak Yu Cange, Mbak Yu Limbuk nggih ing panggung ngaturaken wilujeng dalu. Oh inggih wilujeng dalu. Mugi tansah sehat sedaya sak rombongan. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten wedal nyuwun gending pangkur palaran. Cocok. Minggah dandang gula palaran Slendro Songo. Cocok. Kapurwaken bawa pocong garingan lajeng gedhok ayak-ayak srepek. Waduh jane lak tenan dalang manten ta saiki. Nggih, palaran pangkur dandang gula paripurna matur sembah nuwun saking kula penggemar Mas Bayu Haji Pak Sukiman Banyuasin Karanganyar Ngawi. Oh nggih. Oh nggih. Yo, yo iki dibawani pocong garingan. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik Sinten? Mbak sapa ya Mbak Fahmi jumeneng rene nyedaki Mbak Eka kene. Engko dom loro palarane. Nggih. Cocok iki. Engko sing pangkur sapa sing dandang gula sapa kono didum dhewe. Nggih. Aku kok sik aku rumangsaku kok kowe pancen senengamu nglumpuke sijen cilik-cilik kene iki ya. Lah piye to Mas? Sijenmu kok kaya bonsai kabeh. Meringkil-meringkil. Cilik ning tuwek. Oh ya. Wah senengane kok aja perkara wujud. Nggih to. Wong iki aja sok kapusan wujud ngono. Lho wong lah wong aku ki mung takon kok. Mboten iki Pak ya. Sabar ya Bu ya. Arep cilik ning rezekine dhuwur, rezekine gedhe. Oh aku mau
paut mau ket sore takon iki sindian apa paut. Jenengan ki aja ndelok bonsene. Apa? Delok oyote. Lah, ya ra. Oyote yo cepat kabeh. Loh, sing marai larang niku bonsai lak oyote apik. Oh iya, mergo werna-werna iso dimodel piye-piye. Bonsai cilik tapi larang iku. Iya, oyote iso dibentuk love. Kadang oyote dadi nek kentose barang. Paling dibongkar ya isine rayap tok. Yo, bawa pocong sik. Sapa ki? Mbak Fami. Mas Gareng bawa pocong. Apa apalane? Yo terserah. Ngelmu iku. Nah, kita. Ngelmu iku. Iki Mbak Fahmi niki enten wajibe tali asih 100.000 didum wong loro. Ayo. Nggih matur nuwun. Nggih, Gus. Menika kan Jenengan kali. karo Eka sing palaran. Heeh. Nggih. Terima kasih Bu Fahmi. Sing bawa aku. Niku dienggo sing palaran tulisane. Oh. Sing bawa Ora eneng, ora enek tulisane kok. Bawa ki bonus. Ayo. nembang sik ki ora entuk saweran. Anu, ayo. Tak terima. Jer Basuki mawa beyo. Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Aja nesu ta. Ayo. Kelakone kanthi alaku. Anu. Swantene. Sae. Sae entuk 50 tok. Pak De Gareng swantene sae nggih Bu Fahmi. Nggih. Pak De Gareng sae nggih Pak Bu swantene. Sae. Pak De Gareng sae nggih. Sae. Sae napa sae? Sae. Nggo Eka diangkatke. Nyapu Aja ta. Ngaku kok. Ayo. Lekase lawan kas tegese kas nyantosan. Langsung serpek wae aja ayak-ayak nggih. Serpek songo. Ayo. Tibone. Nano. Setya budya pangegesing duramara. Mangkur sik.
Terus dandang gula. Nggih. Irama sing rada gagah Mas nggih. Yo Kak. Anon-anon penari ini latar elok tenan ya. Ada semora Ari-ari. Susah loh, susah. Nggih, terima kasih.